Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kali channel Ibang bisa isu-isu pemirsa keadaan Morowali di pagi hari katanya yang mau berubah-ubah mau bambari wis tak kayak jombone mau karek mulai isu mau berudang terus kayak subuh mau pemirsa subuh sampai saiki iki lagi wae terang boy kayak iki jam 9 ini untungnya terang lanjut karo pagi di Mas Rudi bisa enaknya ini pemirsa sampai gantungan buat jemur baju karena ini ya kena panas kan kelambi kita jadi cepet galau isu-isu kadang cerah mergo baru dan tapi masih oke ini sinar matahari ketok cerah sinar mataharinya saya ketutupan karena mendung ngumbai lambi kerja ini dadak direndam sik pemirsa iki ketane cepet ilang iki gampang lambi sing gede banget ngono kae lho direndam sik iku luweh nduduk nek arane basa Jawane ngono kae kan kotorane nduduk dadi diucap luweh gampang cepet larut ning banyu kotorane jadi dan Bulan iki kabeh bolong kabeh sik dinggo ae mergawene yo marai apot pemirsa Mas Rudi. Iku jak menek-menek yo ngantek suwek kabeh katoke. Wis katoke wong akeh pemirsa. Katok lepis-lepis ngono kae digoni akeh banget. Diterima dienggo kerja. Dienggo kerja ngene iki kan cepet nek lepis ini lho sampai cepet do suwek ngene iki. Cantol podo juga iso cantolane suwek ngene iki lho ketok kali dengkule suwek sing kene gak kok kowe nek akeh banget iki sing wis garing tak temu ini kan mesti jadi ini ya garingnya ini pemirsa garing penting bagi supaya kata itu kena mesti memakai angel hilangnya lah nambah hilangnya masih penting produk resik lah ini tak sikat ini aku mau pemirsa kayak mau tak ucap tapi ya tak rendam Mas Rudi sudah berangkat tadi jam 6 dan bingung ilmu kata jalan aku yurung atus ini baru mbak lagi atus ini
sama pembantu sendiri. Soalnya wis tak angkati pemirsa, mau kan gak enek sing ngarep tanggung angger entek. Oke. Bahannya ndek ini rodok garing sithik lah ya. Tak dene yang jobone daerah ngarep kosku koyo ngene iki. Ngarepe ya ketok sing ketok gendeng-gendeng tok. Mergo lantai loro. Oh ya tak dono laute ya ning samping kamarku jendela. Kan laute ketoke ketok cilik ngono kae saya tak dono. Ki jendela kamar. Laute iki ra ketok. Kurang dhuwur. Iki ketutupan gendeng. Angel. Kae yo ngono kae kudune yo sing dhuwur banget. Ora ketok yo, biasane iki sing ketok malah kapale ketok gede-gede ning kono kae. Kae iki laut pemirsa. Mas ya. Ora patek ketok. Ini tau kapalnya udah lewat, gede banget, kapal feri. Ini kapal muatan, pokok pabrik, kapalnya wong pabrik. Ya, tak lanjut. Tak anu sih iki mau kumbahan kayak kono resep pemirsa tak sabu aku pengen iki lho membayi ember sing tak gondek mau setting kamera sih ya. Kita Kak Nose itu nek wis aku lagi bersih kamar mandi pemirsa ben rebak dhisik. Tak tinggal nyapu ning tinggal nyapu sih kamar mau tak sapu karek nyapu latar njibuk sapu sih ya pemirsa. Kegiatan pagi hari ternyata terus ada sego mau masak. Pengen masak apa di pemirsa? Di saran aku pemirsa. Jadi ini tuh sebenarnya masak sama sayang kampung. Itu anaknya masak apa ini? Sumdan, besok. Udarnya pemilih tak tahu ya. Mulai hujan lagi.
lanjutnya. Jadi biasanya satunya taruh di hubung ini dia. Nggak ada pertanyaan ini. Ini kayak punya ini nanti satunya stop. Jadi lakukan ini siapa? Belum kan ya daerah kita. Oh mungkin belum ini sih kena tinggalnya rapi di hubung ini. Saya udah bisa pakai semua aku yang daerah Bonku ya daerah di Batu itu kayaknya soko. Iya bener bagus ratus berapa nanti nggak bisa ratus berapa terus badannya itu kok spray dan ukurannya 5 sampai untuk tapi nyambungnya ke tangan sih kok tapi ini dulu punya pokoknya nggak tahu ini udah di ewok dan nyambung. Aku anyar yang itu ya orang tak punya kayak aneh. Saya cuci gelas. Aku mau ibari sesan. Bar karek cuci gelas iki tok sitok iki. Mungkin enak. Ning omah ra tau nek isa-isa nganggo ngene iki. Jadi mungkin enak nggon isa-isa. Kau ya iso gawe kayak ngene iki ya pemirsa sampeyan. Di wastafel isa-isa dhewe. Kamar mandi dhewe. Jadi bener. Terus ning kene sik engko nek goreng lagi tak cubuki tak pindah kerdus ben rapi. Oh iya iki goreng dicuekku sik garing kok. Isi banyu nih gendul aku kena gendul ngombe ini besok mau bernyambel aku nyambel di sarapan ini galon yang besar. Tenan, iki multifungsi tenan menurutku pemirsa. Soalnya apa?
kena gue ngisi banyu, terus ini kan bentuknya lancip iki kena yo gue ngisi botol malah genah. Jane Mas Rudi wis tumbas iku. Tumbas kaya pompa air kanggo galon ngono gari mencet. Tapi tak pengen nggawa, gak usah gawe ora apa-apa ngono nek. Tak pengen gawa mergo ngisine suwi. Kan selangi cilik to pompa air kan. Ini kan sedelok ngisine. Oh. Aku mau ya wis bar. Ada segone sik sakmene ku adane. Adane nek pas Mas Rudi mantuk penake masak apa ya pemirsa. Aku kei referensi pemirsa. Musim-musim dan seger-seger tinggu makan malam pokoknya. Sing enak seger enak apa ya pemirsa. Monggo komentar kasih referensi aku kok bisa tak praktekno tak nggo masak aku tak belanja apa ae menu untuk makan malam nanti. Wes nah ya pemirsa cukup sekian vlog dino iki bar nyapu iki aku pengen lanjut lempit-lempit sik. Terima kasih sampun ningali channel Eko Ruja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.